Bismillahirrahmanirrahim. Qala Dhunnun al-Misri, as-sidqu sayfullah ta'ala, ma wudi'a ala syai'in illa qata'ahu. Ngendikane Dhunnun al-Misri, ngendika bilih tulus ikhlas menika minangka pedange pangeran. Tulus ikhlas menika minangka pedange pangeran. Lah nek iki pedange pangeran ora ngarah diseleh nanggone perkara, kejaba perkara mau bakal patah-patah utawa hancur berantakan. Jadi ikhlas tulus iku angen-angen minangka pedange pangeran. Ora ngarah diseleh nangone perkara, kejaba perkara mau bakal hancur lebur ora karu-karu. Lah ngetekane Allah Subhanahu wa taala, wa kunu ma'as shadiqin. Wong Islam iku rata-rata umume, ya rata-rata utawi umume iku kon nglakoni apik iku aras-arasen, tapi nek kon golek dhuwit semangate ora karu. Ora sabanter-banter biasae kan gitu. Ya. Jadi Allah ngendika ngono. Wong Islam iku nek kon golek dhuwit semangat koyok-koyok ku ndas dikene nggone sikil dikene nggone ndas. Ya. Tapi nek kon golek keapian kok ora ngono. Lho, iku pertanyaane. Nalika sampean niku esuk-esuk delalah sukete akeh wayah Daud, wayah apa jenenge? Matun. Mangkat tegak mangkat. Udah. Tapi nek udan elah alung ngleker nang ngene omah karo mancal kandhane. Kandhane kok untung aku ndek mobil, ora ndek mobil kok ora budal aku. Ya. Jadi iku Allah. Lah, iki tak cerita ing udan-udan wae ya, cerita. Kana li ba'dil masayih muridun shadiq fa arada ayyam tahina sidqahu yawman faqala lahu mardan ya fulan atuhibbuni qala na'am ya sayyidi qala lahu man tuhibbu aksara ana au abaka faqala na'am anta ya sayyidi. Anak sisi cerita, anak guru, iku kepengin ngetes muridé. Guru kepengin ngetes muridé. Apakah muridé iki bener-bener tulus utawa ora? Akhirnya murid mau ditakoki, "Cung, rene kowe, Cung." Nggih, dawuh, wonten dawuh, Kyai. Ditakoki, "Awakmu iku seneng ndi? Aku ta wong tuamu." Kowe seneng ndi? Aku ta wong tuamu. Nek kira-kira jawabanmu piye? Jawabanmu piye kira-kira? Gurumu wong tuamu? Ya wes, oke, tak terusno ceritane. Ya tak terusno ceritane. Jadi murid iki jawab, "Mbah, sing tak senengi jenengan. Kula luwih seneng jenengan timbang wong tuwa kula. Mergo wong tuwa iku sing paling utama pira? Sing paling utama pira? Wong tuwa iku telu. Siji ya tak critakane ben sampeyan eling. Wong tuwa iku telu. Siji wong tuwa sing lairno, nomor loro wong tuwa sing dadi mara tuwa, nomor telu wong tuwa sing ngulang ngaji.
Lah telu-telune iki sing paling utama sing ngulang ngaji. Mergo apa? Mergo sing ngulang ngaji iku iso nuntun roh menungso sing ora rusak sowan nang Gusti Allah. Nek wong tuwa mung ngrumat awake tok, lah awak iki bakal rusak nalika wis wayahe mati. Perkara sing rusak karo sing abadi utama ndi? Perkara sing rusak karo sing abadi utama ndi? Utama sing abadi. Mula guru utawa kiai iku luwih utama timbang wong tuwa. Manane nek sampeyan niku wayah ruwah kok mesti ruwahan ngirim karo wong tuwa, sampean yo wajib ngirim karo para kiai. Paham nggih? Dadi nek sampean ngirim wong tuwa bendina mok sebut, sampean yo wajib nyebut kiai. Nek sampean angger seminggu pisan ngirim wong tuwa ingkung, berarti kiai ya kudu muwahi ing. Rungono Mbah, rungono. Ya cetha ta urung kowe. Ya wis cetha iki. Sesuk tak akeh tak dole Mbah, tenang ya Mbah nek bisa. Ya. Lah iki murid iki kondo Mbah. Kowe seneng ndi? Aku ta wong tuamu? Murid mau jawab, jenengan sing paling tak senengi. Akhirnya guru niki kondo, nek panci kowe seneng tenan karo aku, nek panci kowe seneng tenan karo aku, buktekno wong tuamu bengi iki tugelen ndase wes aku. Lho ngono iku. Nek panci bukti kowe luwih seneng aku, kowe saiki mulai ketok gulune wong tuamu. Wehno aku. Lah, murid iki ora serantan. Bengi piyambake budal muleh mara nang ngene omah wong tuane. Mara omah wong tuane piyambake niku ndelalah munggah loteng, pamane loteng wong tuane ku ndelalah lagek mergawe bengi. Mergawe bengi ra Mbah ya? Apa iku Mbak? Aja rasa critakno, rasa critakno. Mergawe bengi. Dilalah pas lampu mati bisa. Ya, wis. Bocah murid iki wau uga serantan, medhun nggawa pedang kethok gune wong tuane sing lagi mergawe. Wis. Barang wis dikethok gulune, ndase dibungkus nang gone telapak ing tapak, terus digawa nang ngene gurune. Diatono, Mbah. Iki lho, ndase wong tuaku wis tak tugel, monggo jenengan tampi. Barang ngono gurune kaget. Lho, Cung, aku ki guyon kok Cung mau lakoni tenan. Aku ki guyon kok mau lakoni tenan. Napa jawabane murite? Ngeten guru, napa mawon sing sampean kandhakno medal sangka lisane panjenengan. Nek iku bentuk guyon, nek iku bentuk serius, kabeh tak anggap serius, ora ana sing guyon. Akhire niki wau, Cung, saiki buktekno. Iku ndase wong tuamu tenan apa ora? Jajal buka, Cung. Akhire sirane iki dibuka. Barang dibuka kok delalah ora ndase wong tuane. Ndase wong liya. Ndase wong liya gak wong tuane. Jebule diteleng-teleng, digolek-goleki jebule. Ndase wong sing dikethok iku mau wong kafir sing dadi selingkuhane ibuke. Alhamdulillah. Oh ya. Jadi tanpa sadar wong bocah iki mau krana banget tuluse karo gurune. Ndelalah masalahe wong tuwa sing wong tuane iku selingkuh, ndelalah sing nyelingkuhi mau iso dipateni tanpa sengaja. Jadi jebule ibuke bocah iki mau selingkuh karo wong kafir. Wis masyhur ngono. Digoleki bendina ora tau ketemu, ora tau kecekel.
Lah kok delalah gara-gara ana murid iki mau tulus karo gurune, masalahe wong tuane bar, masalahe wong tuane ora berlarut. Dadi maknane napa? Maknane wong tulus iku padha karo pedange Gusti Allah. Kok tulus tenan, delalah wong tuane di masalah iki bakal pedhot, bakal tugel. Iku nek tulus tenan. Mula nek sampean ibadah iku niate napa? Usolli fardhu dzuhri lillahi ta'ala iku maknane krana Allah tenan, ora krana liyane. Kok sampean tulus tenan krana Allah, masalahmu mesti buyar kabeh. Ibaratnya jenengan duwe pedange Gusti Allah. Lah wong zaman babai dhewe, zaman ben cerita-ceritane. Perang karo londo jarene. Apa iki jenenge? Bambu runcing. Oh, bambu runcing. Kacang ijo disebul dadi bom. Tau krungu? Ya. Iku krana apa? Krana banget tuluse wong ngibadah nunggone Gusti Allah. Ya. Jadi makane kok jenengan kok umpamane kepengen sampun saiki kepengen duwe wong tuwa sing adoh sanga masalah. Kok lamun sampean ora iso ngandani. Mergo ngandani wong tuwa iku sak repotan. Sampan bener kok wong tuwane sampe lara ati, benermu dadi salah. Eling-eling. Sampean bener ngandani wong tuamu kon salat umpamane kok sampe wong tuamu lara ati, olehmu ngajak kebenaran iki jenenge salah. Ya, salah. Wes sampean wis kulino ngaji, kulino rotipan, kulino jamaah, ndelok wong tuane ora gelem salat terus mentang-mentang. Mbok, Pak, sampean iki ahli neraka, ora gelem nglarakno wong tarang iki, nglarakno wong tuwa. Omongan ngene iki bener tapi keliru. Lah nek sampean kepengin wong tuamu adoh saka masalah, piye carane? Ibarat sampean iku lilin disumet liline dipadangno. Wong tuamu duwe masalah, anake sementing lakon apik, bener, tulus, ikhlas. Ceritane kapan wong anak iku gelem tulus ikhlas, wong tuane masalahe mesti bablas. Angen-angen. Bablas ya. Padha karo sampean kepengen ngene, tak critani. Nek sampean gelem ya. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man amana billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Tahu krungu? Wis ya. Sapa ngendikane Kanjeng Nabi ora ngendikane kiyane. Sapa wonge sing ngaku iman karo Kanjeng Nabi, ngiman karo Allah, iman karo dina akhir, wong mau wajib mulyakno tanggane. Sampeyan wajib mulyakno tanggamu. Hukum mulyakno tangga ora sunah, tapi apa wajib. Mula Abdullah bin Umar saking kepengin melu dawuh Kanjeng Nabi, nek masak wedhus, nek masak-masakan iku jangane diakehi. Terus pesen ngene, tanggoku aja lali. Tanggoku sing kafir aja lali. Tanggoku sing Yahudi aja lali. Maknane piye? Kowe nek masak senajan tanggomu pet omah kok kafir lah, nek Kristen lah,
tek garangan lah, tek boyo lah, wajib mau wei teri apa jenenge jangan. Minangka apa? Mulyakno tang. Wajib nomor boten wajib. Iku salah siji. Lah saiki pertanyaane. Nalika awak dhewe ora kuat tuku iwak wedhus, ora kuat tuku iwak pitik. Terus piye carane mulyakno tanggane? Sampeyan mulyakno tanggamu ambek dhuwit gak iso, ambek sego ora duwe. Ya nek ngono mulyakno ambek dongamu dhewe. Ana ngendikane Kanjeng Nabi. Sapa wonge mlebu omah. Sapa wonge mlebu omahe dhewe, ya maca ngene, rungokno iki, kudu mapal iki. Assalamu alaina min rabbina. Ayo hafal tara. Assalamu alaina min rabbina. Tahiyatan min indillah mubarakatan thayyibah. Hafal? Ya. Assalamu alaina min rabbina. Tahiyatan min indillah mubarakatan thayyibah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Terus mlebu omah. Nek ora apal kuwi, nek ora apal kuwi, cukup mlebu omah maca assalamu alayna. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi, utawa tambahi assalamu alayna wa ala ibadillahis. Mosok ora apal. Apal ora, Cung? Lho, kowe apal ora? Tahiyat. Gak apal. Lah, ayo apal ngono kok. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Terus tambah piye? Assalamu alayna wa ala ibadillahis. Setiap mlebu omah, eling-eling setiap mlebu omah. Ya omah ndi wae, nek kok kandang nek kok ngarep terserah. Ya bar maca iku nek apal maca ayat kursi sepisan. Nek apal, nek ora apal ya ora usah wong ora apal, ya. Tambah maca kulhu ping pira telu. Dadi mlebu omah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi, terus assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin, ayat kursi sepisan, kulhu ping 3. Sapa wonge sing nglakoni kaya ngene iki? Sapa wonge sing nglakoni kaya ngene iki? Yekti keluargane bakal sakinah mawaddah warahmah barokah. Oh gak trimo keluarga iku, tangga-tanggamu melu digampangno rezekine karo Gusti Allah. Maksudnya piye? Dadi nek ngono, nek sampean ora iso weweh ingkung, ora iso weweh jangan mergo gak duwe dhuwit, ya weweh donga. Ngono wae donga nang omahmu dhewe. Sampeyan mlebu omahmu dhewe maca assalamu alayna min rabbina tahiyatan min indillah mubarakatan thayyibah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi sampai ila akhirih. Kok sampeyan maca ngono sampeyan rezekine bakal diakehno karo Gusti Allah. Rezeki sing gak trimo rezeki, tapi rezeki sing barokah. Rezeki barokah iku biasa salah siji carane. Nalika rezekiku mau pangan, kupingmu iku luwih tengen karo keapian timbang keelekan. Iku rezeki sing barokah. Ya, nalika rezekiku mau pangan, tanganmu iku luwih seneng lakoni keapian timbang ngeleki wong li. Lah iku jenenge rezeki sing barokah. Lah saiki umpamane barang-bar mangan mbah terus tambah semangat ngrasane wong, berarti rezekine ora patek barokah.
Oh, dong ta ora ngono ku, nggih. Rono iki tenanan iki. Mumpung udan iki tak kandhani nek kamu gak tak kandhani iki. Yo. Dadi rezeki barokah iki yo aja udan alah. Wong lagi udan banyu lho ora udan watu. Paham yo? Lagi udan banyu. Wayah malam setu budal iku nek rezeki sing barokah. Yo, paham yo? Yo. Jadi kaya ngono. Nalika sampean ora iso weweh ingkung karo tanggamu, ngaweh dhuwit karo tanggamu, dongakno supaya tanggamu lancar rezekine, barokah uripe, sakinah mawaddah warahmah. Kelawan apa? Kelawan sampean mlebu maca uluk salam. Berarti nek ngono ki donga penting. Ya ini apal ta ora kene. Yo. Dadi maknane makane kadang ana siji daerah iku cerita ae. Ana siji daerah delalah sing ngaji ora ana wong ngedong mabuk-mabukan kabeh desa kuwi. Wis pirang-puluh taun. Golek rezeki yo angel kabeh. Delalah iku ana kiai pindah nggon kono, delalah sing asale biyen banyu wae ora ana. Banyu malah do milih karepe dhewe. Rezeki sing biyen ketek wangel kabeh karo Gusti Allah dibuka biak dadi gampang rezekine. Iku kenapa? Berarti kiai sing pindah desa kono mau setiap mlebu omah mesti mergo ciri khas kiai iku nek kepenak ora kanggo awake dhewe. Kiai kok iso ndonga ora kanggo awake dhewe, kanggo wong liya. Paham ya? Nek sampean ngaku kiai yo kudu apal lho, Mbah, ngono ya. Iki ora ngrasani iki aku. Ngandani. Supaya apa? Supaya masyarakat kene kepenak sekabiyane. Apa sampean gampang mlebu omah maca uluk salam, ya. Setiap mlebu omah nek ora iso uluk salam paling ora maca kulhu ping 3. Isih ora ngapalne iki. Paling ora mlebu omah maca kulhu ping 3 terus maca ayat kursi sepisan. Keluargamu bakal dibarokai Gusti Allah, ora trimo keluargamu, tangga-tanggamu sing asale golek dhuwit seret kabeh malah lancar. Tanggamu sing asale bendina tukaran terus karo bojone barang jenengan wis mlebu ngono ora samok kandhani. Delalah tukarane rada kurang. Sebab apa? Barokah wong sing bener-bener tulus ikhlas nglakoni agamane Gusti Allah nalika mlebu omah ngucap salam. Nek sampean kepengin tenanan engko waca dhewe ya assalamu alayka assalamu alaina min rabbina tahiyatan min indillah mubarakatan thayyibah. Ora apal ya balene iki assalamu alaina min rabbina tahiyatan min indillah mubarakatan thayyibah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu matullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Wis iku maca ayat kursi sepisan terus kulhu ping 3. Mergo ngendikane apa mau? Ikhlas tulus iku ibarat pedange pangeran. Ora ngarah dinggo pedang iki kejaba kebatilan bakal dihancurkan berkeping-keping. Nalika tanggamu do tukaran, batil apa batil? Batil apa boten? Batil. Nalika tanggamu golek dhuwit kangelan, susah apa ora susah? Susah. Sampeyan pengen bantu. Wong agama ad-dinun nasihah. Agama iku apa? Agama iku intine sampean ku kepengin wong liya luwih apik. Agama iku intine kepengin wong liya tambah apik.
Kowe nyawang tanggamu tambah apik, nyawang apa tanggamu tambah sakinah mawaddah warahmah. Carane piye? Sampeyan ora ngandani ora iso, ngawehi donga ya ora iso, ngawehi solusi ya ora iso. Solusine piye? Mlebu omah uluk salam. Niki pun paham napa dereng niki? Pun paham nggih? Nah, nggih. Jadi jenengan niku nglakoni ikhlas, ikhlas tenan. Nglakoni perintah Allah iku padha karo sampeyan duwe pedang sing jaduk saka Gusti Allah. Ya dingene pedang monggo resik-resik ya kena. Resik-resik perkara sing batil, resik-resik perkara sing ora genah. Cukup apa? Mlebu omah kelawan ikhlase ati maca uluk salam. Wis iki ora usah akeh-akeh nggih. Sesuk dipraktekno. Jadi nek kepengin ndang gage ya anggere mlebu omah maca, anggere mlebu omah maca. Kula niku nek kepengin eling Mbah Mun, mergo kan iki donga kok Mbah Mun. Donga niki sing ngeputi? Saking Mbah Mun. Jadi kula nek kepengin eling gurune kula, eling Mbah Mun. Iku anggere bengi metu omah. Tujuane apa? Ben mlebu iso ndonga sing diwena karo Mbah. Eling. Metu omah ngobrol neh cak uluk salam terus eling Mbah Mun wis kaya ngono kuwi supaya ati iki selalu sambung nang gone gurune selalu sambung nang gone pangerane. Lah nek kawula wis sambung nang gone pangeran ibarate iki lampu bakal iso padhang mergo apa ana sambungane saka setro ya. Yo kudu mau sambungno. Mulane jenengan lagi sumpek ya, sumpek ya apa? Eling wong tuamu, eling kiai, eling gurumu sing gurumu ku nyambung nang ngene Gusti Allah. Muga-muga barokah amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين